pira? Nek disuda 9 berarti 20 jikuk 9 kuwi isih 12. Isih 11. Isih 11 ya Mas ya? Heeh. 11. Ora lucu tak bubuti lho kok. Salah. 20 jikuk 9 ki isih 11. Salah. Lah kok salah piye? 20 disuda 9. Heeh. Kuwi mung ana 18. Kok iso 18? Ana 20 wanda ta. Disuda 9. Kuwi mung ana 18. Kok saged? Lah ana caraka ki ana pira? 20. Goblok tuwek goblok. Ana caraka ki ana 5. Ana caraka. Bubuti lho. Ana caraka ki ana 5. Nek aksara Jawa 20. Aksara Jawa ki ana pira? Lah aku teko lah ana caraka ana pira? Apa jam 20? Tuwek ngayel. Sudah sama ana pira 20 kuwi. Lah nek 20 jikuk 9 ya 11. Lalu Lah klerune piye? 20 disuka sa karo ngo. Ha. Lah iya. Bubuti, Mbah. Bubuti, Mbah. Aja tak bubutane dhewe. Saiki tak jabul lah paringi nek duit kowe. Lah mon niate arep maringi jane. Iya. Mbok sida, Mbah. Kasih ibu kepada kita. Saiki diteruske. Pepeleng. Pepeleng, nggih.